Blong iki. Piye ana apa? Ijo-ijo tanah rale. Malah. Enak iki. Ning apa to jane? Nggo mbayar iki lho lek gak ono jujule. Yuhu, balik maneh ning channel Lekut Karangan. Iris ki. Tak tinggal sik ya. Enak dilek. Meh ngarit. Rungokno kae lho, wedhus sekat manggur gembrak-gembrek wae. Ora enggak piye lek ora tau mbok pakan. Ora sing ngono, golek suket lagi angel tenan iki. Wingi lho golek tak rewangi tekan Jogja. Aduh menlek. Suket lagi langka iki. Kaya minyak goreng wae to lek langka. Saiki ra langka deh, tapi larang. Oh no. Ya wis, tak ngarit sik. Jelane oleh-oleh lek. Yo, kok tak gampake suket. Oleh-oleh kok suket lek, padake wedhus wae. Padake wedhus wae. Pinten, Mbak? 3.000. Lah, kita gede men, sing cilik gak eneng. Ya terus piye? Wis digawa sik wae iki, lha apa mbok ijolke sik wae. Dijolke kan endi ya? Le, kadek. Blong iki. Piye ana apa? Ijo-ijo tanah rale. Malah. Enak iki. Ning apa to jane? Nggo mbayar iki lho lek gak ono jujule. Piro to emange? 2000. 3000. Sik, enak iki to wis. 2000. 500. 500. Oh, pas 3000. Jelas ya lek. Besok tak balekke. Alah wis rasah nggur 3000 kok. Niki, Mbak. Oh ya, makasih ya, besok lagi ya. Ya. Alamak. Duit dari 3000 TKP bablas. Ya wis tak lanjut sik ya, Gil. Ya. Suwun ya, Lek. Wis. Weh. Sopo kae? Kaya si Boy ya. Ngare tok raja ajak to Boy. Yalah lek ngarep teko ngendi-ngendi. Lagi nduk sakmene iki lho. Lumayan. Lumayan opo? Iki lho, tak pakake wedhus iku sak klemetan tek. Wis suket tanggal tenan iki lek. Lah iya to. Padahal nggur suket lho ya. Masalah iki wong sak desa do ngingu wedhus kabeh lek. Dadi suket lagi tukule langsung rebutan. Maka dari itu, sampai kapan ya boy nasib awake dhewe kaya ngene iki? Sampai tuwek Rasudi. Ngene lho, Boy. Kadang iki aku pengen kaya wong sugih-sugih ngono kae lho. Dadi nek ning omah pengen sesuatu iki gari yobo karo pembantu. contone Misal ki ya. Aku dadi wong sugih. Duwe pembantu jenenge Sri. Sri, kayak kopi. Sri, jupuk sego. Sri, gendang go.
Wong edan pengen dadi sugih mung pengen golek gendaan. Jangan lupa di subscribe ya lur.